Haplak ame-ame belalang kupu-kupu he siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu-susu ibu rasanya seperti madu. Susu-susu janda merusak rumah tangga. Apa yo? Pak Lurah, Bu Lurah, monggo. Iya, iya, iya. Pak RT pun kundur Pak RT. Monggo Pak Lur. Pak Lurah, Pak Dewe, Pak Yatna, Pak Kumis. Ibu, pun ngantuk. Empuk jeruk. Yang putri monggo. Dadi limang atiku. Nalikane Ingani sepisan katamu. Wong bagus dadi laku godho ati. Sinten siyang Didik masuk ana. Kinur bala jiwa raga ngundang rasa tumetes kalbu lerengku yai segoro nyatan bisa luluhe atiku. Minggon ngerti iya iya limang ingati kuat dadi ati selagi ada kalau Pak Lur, masa tinggurke mengenai karek laler lho. Pak Lurah Yang ini apa namanya? Nek Pak Lurah sangun entek njaluk Bu Lurah yuk. Merapat bulurah, Ayo. bulur cali. Pak Lurah ketoke rada pucet sangun entek. Bu Lurah. Njaluk Bu. Sik, Pak, juk mulai sik to, Pak. Bulur. Oh ya, Kris bisa, Pak. Pakai Kris bisa, Pak No ya? Pakai kris bisa? Bisa. Kristianti. Aduh, Pak, kok tidak Pak Lurah melotrok to, Pak No? Lah. Ini gedean rok dek, jebelnya ora dek. Ora jebol iki aman. Aduh. Mau ngelewer apa sih ngelewer dek? Kok ngerti loh Pak Lurah? Ya Allah. Pak Lurah, yang ini apa nama? Ayo. Sabdo. Sabdo Pandito Ratu. Wong sliramu kadya ing sisihku. Mugi Gusti lilani tresnaku bakal ginawa mati. Trio Londur Indonesia Diragil Gemoy Pak Lurah, ayo Pak Lurah.
ya. Hai hai. Aromanya Pak Haji aroma dolar. Iya. Betul, Sing semangat, sing semangat yo 3 LC ya. Iki lho, aromanya Pak Haji ya Allah Pak Haji. Ganteng nih. Masya Allah. Gantengnya Pak Haji ya Allah. Nah, tetna aku hanya Ambune semangat dolar. Tetna aku ayo. Sabto Jewe. pendito ratu wong sliramu dadya ing sisihku Mugi Gusti lelani tresnaku kakal ginawa mati Yuk saya muda. Kowe ki wong telu ya. Kula Pak Yatno ngate beken-beken rambuke wangi. Ngapunten, Pak Pak. Yatno orang nyawer to. Nggih, mangga Pak. Oh kok ya. Sabto pendito ratu wong sliramu dadya ing sisihku Mugi Gusti lelani tresnaku kakal ginawa mati Alhamdulillah matur sembah nuwun sedaya luar biasa. Sampun. Pak Yatno tambah malih. Aja nyanyi malih mboten. Oh sampun nggih. Sudah lelah, Pak. Matur nuwun. Pak saya belum ya, Pak.